Pranatacara acara HUT Kemerdekaan Republik Indonesia kaping 18. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing Bapak Ibu guru, para tamu undangan lan kanca-kanca sedaya. Dinten menika kita sami nglaksanakake perayaan HUT Kemerdekaan Republik Indonesia kaping 18. Mugi acara menika dados sarana ngucap syukur lan nambah rasa cinta marang tanah air. Susunan acara dina menika kados makaten. Setunggal pambuka nyanyi lagu Indonesia Raya. Kalih sambutan kepala sekolah utawa ketua panitia. 3 lomba-lomba utawa hiburan. Sekawan panutup. Acara kapisan nyanyi lagu Indonesia Raya kagem sedaya peserta kula aturi ngadeg. Matur nuwun kula aturi lenggah malih. Sebanjure sambutan kepala sekolah utawa ketua panitia. Kagem Bapak Ibu kepala sekolah kula aturi matur nuwun. Acara salajengipun lomba-lomba lan hiburan. Mugi saged nambah kabungahan lan rasa guyub rukun. Pungkasanipun panutup, mugi semangat perjuangan para pahlawan tansah kita uri-uri. Kula minangka pranatacara nyuwun pangapunten menawi wonten lepet. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.